diwalik aja ngelang iki lho iso kok kunutung nawang ibu kok nyerapa mbok kepelarak-pelarak nek ora lara ora jan Raden Arya Wargo Jan sekarang kamu mbak belet yakin nyata lamun satria ing dadi
Ade
Ayo.
babe. Wis jajal karo kepriben. Angkat kaya gue. Artinya siapa kayak gue wedang bubuk wedang bening. Bubuknya orang anak koma nih. Jajal bu, nganu karo kepribe pada. Karena ini jaluk apa kae? Oh, kon apa? Jalan saru. Kon tolek-tolek. Oh. Wes kiki. Oh, wes. Ulun, anu sing ulun.